Kira cok kalem iki, adem nang awak iki, tapi saya sore regane. Seket yo. Seket. Aku ora tau aku nang arah. Nanti pakaian dalam, Mbak. Pakaian dalam yo iki no. Kotang karo katok. Aku boleh BH sing kuat enak gak, Mbak? Kuat kabeh iki, Nduk, ngajar bobot enak sak kental to. Kuat kabeh lho iki. Lah mosok aku ndek golek BH lho mek rong dino kok ya wis jebol kabeh. Jajengku gak kelincipen. Masa kayaknya ini kelincip, Mbak? Jadi ya, anak munggoku umum ngono kuwi, Nduk. Tapi nek aku ngarep ora kecara panjenengan. Jajal nek kok pinggir kuwi ngono lho. Mbak sampe lak nyawang lho. Ini ngecek nara nyawang wis yo rumpun. Yo samarku, sampean ku mripate sembleng lah gak kulino. Yo kuwale malah padang. Kuwi lho pupuh alami. Penuh vitamin. Sampe ini saya tembak, Mbak.